Eh, Bayake wis rampung. Tinggal sarapan. Sebelum berangkat sarapan dulu. Wis rampung. Ayo makan-makan. Lah pitike. Ceblok. Ini mulai di PPR dan ini loh PPI yo. Ini langsung ireng yang garing tapi ikan gasai. Sing tipis selah, Pak. Saulan kan yo garing guys. Sabulan. Dintekno tikus ora nganti sabulan. Gendeng kuwi dipuki buak to. Kak teko yu. Kuwi lho sing samping. Malah Carane le. kurang iki. Hah? Bukan kurang. Ning ngene ya ora sida udan le, Pak.
Ora usah ado-ado kok kangelan nek njupuk. Garuk iki kena sik tangelan ae. Garuke ndi? Garuk ora entong kok ngirus ae. Udan guys, udan. Langsung hitam. Ku sisa iki jek jembar nok, Pak. Kulit tok ampas. Lah yo seneng pase ya. Nek sithik ora kabeh ora. Ada isak kak yo kena. Kok mbok kayak ngono sak dikerer pitik. Nek mbok weno sithik-sithik. Kok ada isak kak penak. Wis mesa yo videone iki yo sakmene ae iki yo sebar udan sebar gendeng. Ngene mbak ngene ngenteni aku kok sawah. Lah dhewean ra iso leh, Pak. Ketun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali di like, di subscribe, di pencet tombolnya sing warnane apa. Dan pemirsa gapleke. Tuh, wayahe udan. Deres kok. Lagi dan makan lagi. Wes menu hari ini. Pak? Abene pitik munggah? Iya. Juk dibeleh ketoke. Ane gak pengen dok. Tenan eh. Wano gak apa-apa mambu dek. Wis entek. Makan pemirsa. Kuwi kanji kuwi. Terus. Gula kuntek. Terine tak kayak gula bang. Rupane ireng.
Oh, gak usah ngaret ya, Pak. Ya, pray ngaret pemirsa. Hmm? Nek suka ngaret sore. Sore gak ngaret esuk kaya ngono, pemirsa. Mangan mulu sedep. Sepurane pemirsa ya iki makake kemer nonton kumplit. Gak ndek wektune apa cepet-cepetan terus pemirsa. Dadine yo wis mbuh piye iki. Alhamdulillah ndek sore Mas Andi telepon pemirsa. Dia bilang mau pulang lagi. Ketok iki intine terah anak lanange nek gak mulai ora tega pemirsa. Kangen omah. Jadi nek sore wis kandha nek mak paling aku mulai kaya ngono. Nek gak Setu sore ya apa lah intine pokoke ya sok Setu menapa pemirsa gak jemah.
Mas Andi wis tak kandhani. Mas gak usah mulai, Mas. Tiwas kesel. Terus dekne muni, gak apa-apa, Mak. Mulai kemungkinan kuwi pemirsa yo kangen karo kanca-kancane. Sak kelas pemirsa. Soalnya anggere dekne mulai ki mesti karo kanca-kancane ning cepu pemirsa. Dadine kaya ketemuan ngono ki lho pemirsa, ketemuan temen-temene sing sak kelas kaya ngono. Kadang mulai ngantek jam 10, jam 11 kaya ngono. Iki kemungkinan dekne yo ngono sing kepindho yo iki pemirsa HP-ne mak iki gak ngerti keneng apa. Cuma akun TikTok-e mak iki gak eneng. Kehapus. Dadine wis mbuh merga yo HP niki dienggo dolanan duwi. Apa neh ki saiki sedina-sedina tak tinggal ning sawah HP-ne yo dienggo duwi. Dadi niki yo wis jenenge bocah iki sembarang kalir ditutuli pemirsa. Dadi kemungkinan kehapus karo duwi. Ya wis. Dadi sing kedua karo dandani HP-ne mae. Sakjane ape gak muleh, cuma yo ngono mang yo wis lah. Duwi tak tekoni yo muni ora mak, yo wis. Apa boleh buat daripada apa muring-muring yo ora ngarah balik yo pemirsa. Dadine yo wis lah. Kondo karo Andi, terus Andi muni kaya ngono mau pemirsa. Yo wis kaya ngono iki. Sedinane mak aktivitase yo wis kaya ngene, saiki sedina-sedina niki ning sawah kok mulai jam 11, jam 10 gak mesti tergantung prete pemirsa. Nek bar kuwi terus ning omah neh, resik-resik omah neh. Kembali lagi ning sawah neh ngarit kok ngono wis pemirsa yo. Ya wis pemirsa iki mak ape mangkat meneh.